Goseta. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main narik iuran kas bang. Iuran apa nek iki? Desa. Wes piro? Desa sembarang. Matur suwun. Jadi Nek ngene lapo? aku jagang, aku kilo. Anu lho hajatan. Saiki tempo ana sing ngancani. Apa nek kene hajatan nek enak non pegajaran. Iki rapo duwe tuku pakanan rapo duwe mangan. Lah lek Kamu ki piye sih, Let? Tak gelem mbok gawe. Masamu ki aku kawan ki kaya nyembelih wedhus sampe disembelih tok. Piye neh wayah ngene iki gen sepi pabrik-pabrik dadi bakal ngono kok. Jago turu pita apa ngono lho. Ya wis go tak loro wedhus bar iki. Makane apa lipur apa-apa. Iki pakanan nang dipangan no. Greseken. Sesuk neh. Iki Dempul bareng kita nggo BPJS apa? gek ngombe aku ora. Nggo apa? Bani petah wae. Yo, Sik. Kecu karo lho. yo. Gue bojo iso nekan kon tok gawe ra gelem. Wah, kayak iki sisan kayak ben mabuk pisan. Asin lambemu lah. Truk. Kok ndek bojo kok galak ya ya. Cerewet. Bok suwe ini. Oh, gandeng suwe. Tak omongi sekarang tak omong-omongi. Siap. Mbok gawe ngono lho. Niru kok koyo Raffi Ahmad ngono ku lho. Aja niru kok wong kono kuwi aja. Ya. Siap. Niru kok Raffi Ahmad. Nggih. Gawe, ya tak tinggal sini. Ya. Kayak ngomongan. Siap sing warak wis lho. Kayak ngomongan apa iki? Wah, dewe iki. Besok nang ngendi ki? Apa iso? Ah, oke. Kuwati wasne mau jebul bengi kok laut tak kodi. Saya kok ngomong apa iki kok? Ngomong kae. Lapor. Mamet iki kabar piye? Aku lagi untuk kabar iki lho, lagi nesu-nesu karo bojone. Yo tanya arit ngomongnya. Kapan iku? Mau lagi dia lagi ke HP iki lho. Lagi tis. Iya. Iki yo kene iki to. Masa aku mau lewat yo. Bojone sing jogo. Jogo ape mecet ngomongnya ape bola apa ngono. Perkarane apa? Mati tuh. Delok jatah. Terakhir iki. Lagi wae jatah bojone. Nganu le sini. Awake sak ngono kok. Michael semene yo jatah bendino. Semene iki lho. Aku ora kena kabar iki nang. Ngane iki kok jatah. Awake Duwe bojo ora gelem kerja. Ora turu. Ora koyo tanggane dus regep kerja. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah ntar Bu. Wonten. Tinggalkan Bu. Mas. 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 Cok. Bojone cacok-cacok. Ora kena ngono iku. Masane bojone budek apa piye? Oleh ngono iku masamu.
Kowe juga ra krungu. Ora krungu, bojomu ora budek kok. Iki lapo nyapu kono terus. Ono apa? Iki ngundang ono apa? Ambek salen kok. Kowe katamu ndi ra katokan. Kowe lha punya keliaran. Iki mau apa ngiris roti kanggo bojoku malah melayu kowe ora. Bojomu ngori ndi? Abah malah melayu roti. Apa ngori ndi kowe? Apa ngomong? Mene. Ayo ramene mlebu kene. Kau se ayu-ayu temen apa ngomong mene. Tak tinggal ya. Ya tinggal apa ndi? Iya, janjian karo kanca. Hati-hati ya. Yo. Bok ngene iki aku wedi mulih cacah bojoku bar ngamuk. Ngene iki kerja ning ndi yo. Halo Mas. Nageti. Ngono kene. Lu mau kabur ke omah. Kowe pateni bojoku aku. Lah ana bosmu sapa? Bojomu mau ngono, nggo arit. Aduh, tak kira yo pengen Aku ngarit. mbok yo dijak bogae. Lah, kowe iso mu apa? Sebarang, lah kowe kerja apa saiki? Ngelas. Kowe iso ngelas ora? Wah, makno iso. Eh, Nah, bosmu ini sih golek nganu apa? Anak buah men. lha piye? Mono saiki. Ayolah tak omongno. Saiki sesuk. Ngopi-ngopi sik wae yo. Aku padha putek dasku. Lagi ya. Yo, tewe. Lah pite iku pite. Wah! Gopmu. Yo, tewe. Lah Pak RT di. Mbok ngono wis mulai. Lah apa apa? Berarti kira aku. Oh, RT konyol. Yo, aku tak diles sik. Ya. Saling. Waktunya dinas. Ngomong joku bare. Mau lho kowe apik apa ngirisno roti bojoku lek malah mlayu bojoku ngurake karo apa. Bojomu saiki mbege apa? Apa kok ngelas? Oh, ngelas. Mbok bojomu dijak-dijak ngono ben ora turu tok isine ngerokok, ora ana mbok gawe ana penghasilan nang nggon turu. Angger ngomong karo bojoku nek bojomu ancen gelem. Ayo ngopo sempet tau ngene omah ngerti bojoku ae. Ayo tak ajak TikTok. Ayo apa kowe tiktokan kowe? Iku lho cintaku di atas awan ngerti tarak kowe. Ngerti. Sing ngene-ngene iku lho. Oh iya. Sing lagi ngetren. Oh, akhirnya. Yo, pencet yo. Lah tolong ya udah ngono. Ora belum. Ah, ben apik ya iPhone iki. Sing iki TikTok iki. Heeh. Bukannya ya. Timur Saam. Bisa lah. Apa nyati iki? Yo. Ngerti gerakane ra? Sing apik iki. Badan tuku langsung gowo. Kok bojo kok. Beleni terus. Kok di bojo. Kok di bojo. Kok di bojo. Bojomu duwe kene lho.